Kula pengen Mbak Tatin ingkang joget. Wah. Pengen Mbak Tatin ingkang joget. Menika sae. Ayo Tin. Kata pengemudi. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo rawe. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar restu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Wonten napa-napa. Wonten sampean gelem cucul niku lho wis pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak pundi. Aja dikeke aku sa. Ini Pak Mbak Aku Tatin. ora bali tenan lho iki, Mbok. Mbak Tatin. Heeh. Oh, nggih. Ayo. Iki aku koordinamik e. Nyombang joget to. Joget Pak, wah nek iki geterke tenan ya iki. Ah iya. Ben menggetarkan panggung Lho, ini lho. kuwi amplop Kuwi dienggo wong loro. karo Elisa. Elisa siji. Yo, Tatin ki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir progo. Ayo. Ayo Yang buka. jumeneng kok wis amplope ditampani kok iso mbogogok wae. Ah saya nggo bawa to. Ayo bawa ki ngadekse kok ya. Cek iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta. Oh, seprapat yuta. Semangat. Heeh. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin? Mbok ora. Lah ngapa lho? Sing didit kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane Mbak aku melu kowe lho aku. Ora sing nembang kowe sa. Oh, sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Seono ngrokoti mic. Oke. Wis ra apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 yuta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Paduh kok Ayo. mosok kula kon joget lah, aku terkenal ra iso joget ya. Wis kok. Apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk? Penari ning ra tau pentas sih. Oh, Tin, ya. kowe kok ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis Aku ora perlu. lego. Oleh digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trima kok. Harak kowe wong iki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususnya ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Adolpit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berdua napa kula? Ya Kowe wis. lah piye to kowe iki? Tetep Tatin kula. iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Penak ya. Penak Kok piye joget aku kok? ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek Ora niku maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso ngono. ora iso aku apal kok. Emange tau weruh. Kowe kok kan jero iki wis. Dadi mah repot iki. Lah ya wis dijeruk kei jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula Danang Gula Malangan mawon nggih, Pak. Ya, ora apa-apa. Oh, napa niku asmara ndena? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapuane joget ki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Nenggon berita kae iki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekkan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono lho. Paduka nglalen joget pas lagu mawon nggih. Yo nggih kok. Iya. Iya. Ora ana penali balet kok ditanggap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa. Nggih, Pak. Ora bah to sa. Ya aku ra opah lagu meteng anteng Pisan-pisan ki ya Mas po Kakak. Nggih. Kakak Sehono. Nah iya. Kangmu banyo putih simbok ngenten mandeka sedih
Mengko tak obah. Burung wayahe. Wah, florak-florok. Cah ditinggal mbokne. Putih kembange mandeka Medhit ya Din suarane. teko temen gawe cuane ngati godhong gedang kumlawereng jaga napan boyong rawuh bidangan singo miruto tampar alit kinaryo janjangan sapi timbang ana brangta kula Ya. Penyanyi Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang. Pada yang ngamen. Pengemis. Atin bawal. Apa bawal? Tunggale patin. Padake iwak. Lho ya ana iwake, Mas. Tatin kok patin. Ayo tatin ki sok mancing nang blumbang itu patin itu Tin. Plerokane janar kecer. Sing arep kecer apane? Mripate. Anggepe tok mripate Tatin lobokno ya. Anek sesak ya mendonong, Mas. No. Mripate nek mlirik apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundarandir. Ndar ngandir. Bawono. Iki kok mado jorok-jorokan to? ben ketok kan kudu jempar latare kita atur lisale nyanyi mojok rono. Nggih makane. Nah, tadi nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten mriki nggih. Kirang boten, Pak? Ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe kok aja nang penonton aku ajar-ajar kowe manjajari penonton. Nggih. Ya, ya. Wes. Sing Iki dereke. Ranggo mik. Menyatane kagon Sing tenang. asane malah bangun
sembah. Le cetha kok le hormat. Oke. Oh, mau. matur Wah, nuwun, matur Pak. tambah. Terus. Apa demok-demok? Matur nuwun ta ya. Ora, kowe iki omong didemak wong kok memeng ki ngapa? Hah? Lanang e. Lah piye nek lanang Piye, apa? yo karepe piye? Munggah. Iki ming mergo serik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora to? Mboten man lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Mas. Kae arep paringi apa Nek kae? pengen au Ajang jawe. paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh. Kiseno. Oh, kiseno kek diaturke kiseno, RBK. kiseno. RBK niku napa? Ratu Boko. Ratu Ratu Boko. Oh, Weh, nggih. lah wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat terus apa wae. Oh, iki memang cangkeme wong meri. Oh, pengen. Ya engko kowe tak kei rasa Nggih, semelang. mboten semelang Mas apa. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Persembahan. Aku gelem po topi kuwi manape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Go mulih kreseke nggo lemek. Kur kari kresek kuwi kok ya go mulih. Kabar-kabare. Ayo ndak ngregeti bener. Aku mung gawe ngregeti kok. Artine kok kuwi. Arte mboko kok. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh Bebungah terus kok ya. semangat. Matur nuwun sanget. Wah ado-ado ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki. Iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya Wah lah Mas nek kula mun Sing penting Pak Dukuhe wis mantuk-mantuk. lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh aku yang ngomong Pak Dukuh ngapunten nggih ra. Aku selawe wae mburuhke kok. Lah piye lah aku ora iso joget aku wis gelem ngobah iki lumayan Joget lho. ekor kuil. Kuil. Terus piye? Ungkak-ungkek. Ayo to, ungkake ra apa, ungkakmu kowe. Aja Boy, se ono iki lho, biyen lulusan tari iki. Tari. Delok lah piye? Delok. Cari sih, tanya. 200. Oh lho. Ya njaluk iki kok njaluk aku. Engko tak kei sih aja kuat. Beres. Ya. Joget apa? Nah, kendangane sing Jawa wae. Jawa-jawa Mas. Tutup bondo. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup bondo. Ayo. Tembangi saya samen. Tutup benda tuturupa mengatine dadi tetaline kuya bruka katya papindone mimilan mintuna. Wis apa. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Kok meng Semagoh jenengan. Iki lulusan apa? an joget kok meng manggon teneh muntuk. Aku to. Iki lulusan apa? Seni tari. Ya ya pantes to nek joget. Aku ditele apa? Aku SSN, SSN ki apa? sarjana seni. Seni ki apa wae? Ayo. Ya nek aku ora mlebu tari. Seni kok kur nang mburi wae. Lah ya kowe. Kula badhe seni, Pak. Ya, wong kuwi meng si ana ki meng SMK ki kowe sarjana seni kok ora iso joget. Aku SMK wis mulang e. Mulang apa? Ayo Mulang saru. seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandha, Pak. Hoi, weh. Kula sampun iki nggih. Alisa wis. Alisa wis.